putri Medion asli. Putra daerah niki. Putra daerah niku putranipun Mas Yodi Bagong. Ah ya, dalang ya dagelan. Ya dalang wedok ya sinden. Iki calone ya guru. Amin. Mergo wis anu kuliah ta semester pinten, Nduk? Semester kalih niki. Semester kalih. Nggih. Jurusan apa? Pendidikan Bahasa Jawa. Wah, terus jurusan Surabaya. Nah, keren niku. Sastra bahasa Jawa nggih. Nggih. Moga-moga sok lulus umur tepat waktu. Amin ya Allah. Lah nggih no. Kurange napa? Lah nggih. Nggih to, anu rupa ya ayu, dandan ya bresek pinter. Nyandang besos. Ya apik. Joget ya elok, nyuwara ya hebat. Oh, sing dioyak-oyak nanda ayu-ayu kae ya iki lho. Oh, senengane kok. Pae ning bunine ka lho. Kok demes men anake karo para tuane. Ya, iki pojang kuning, mangga. Barba setuju barba. Nggih. Pojang kuning dipun bawani dening Bu Ayu. Mangga. Ini Ayu niki ora ketang mung pira iki hubungan. Halo, Pak. Alamat nuwun lho Pak Bayu. Nggih. Ah. Ya, bawani sik kaya apa suarane. Mangga. Aja kok nggo bawang lho no. Mboten no. Kula mripen. Tutup kaosan mangga. Ayo. Mangga. Nadyan wucu temung paksi dereng bagiane jenengan lek Ora gur nyedak we lho. Lho, wong jenenge kan ndek mau ki jejerku ning kene, jejermu ning kono. Lah wong yo Tancepane iki lho. Yo, lanjut. rasa minggat kula Darat tayub cara Malangan. Nah, ya. goleki si podang jenar. Sak kemen kendangnya dipase. Ya. kira sing ngendang bunda, sing nembang bunda lho iki. Udah. Dudu kuwi. Ayo Bunanda. Oh iya. Dudu kuwi. Hipo bunga henga tiku Demes iki ndak iki rada gedhe ndak. Nyanding bisa dadi
มันเย็นนานติดยอกันยาวมาเลยเป็นยังตักสาวเล็กจอมเล็กฟ้า Thank you.